Kemana nanti lho Mbak Nik? Lah, Bu. Kepoan. Kok semawure kok kaya ngono? Piye to wong ditekoni kon mampir kok malah pasar iki? Lah iya to, ora jelas. Budek. Kayaknya loro-lorone padha lho Nit. Budek kabeh. Nit. Pak Tor karo ngono Mbak Nik, kuwi lho ben lewat. Kondi. Nyawer gori. Wah, alah nyawer gori lho. Lah kok kepo men to? Kan dhewe mangkat balik kok ya nunggoni wae. Kok kepo. Hah? Nyawer gori. Nit, Lah piye to ora wong kaya iki? oh ditakoni kon dia nyawer gori Nit. Alah wong ora jelas kok nyetek. Kayane budek kupinge ngono Ora kuwi. aja kakek man gori ya ngono kuwi lho, Ro. Mare budek ta Ya mantu. iya, lah gene kuwi ditekoni ket mau nyaure orang genah Lah, sing pasar. Lah, iya, mampir. Mampir kok pasar. Lah iya lha iki Saiki ditakoni ditekoni sayur gori. kon dia malah nyaur gori. Lah sayur gori lucu ya Nit ya. Ora jelas. Wong budek iki sangel. Mampirne wong budek angel. Wis gak usah diampere tok nyai. Ya, Wis aku tak balik ya. sekarang murah lah wong kowe iki ora tak undang kok. Balik meneh kae. Kelopone lali ketinggalan. Klopo? Sampai ki ane ndi to kok kowe wong bingung rono rene wae ket mau Utang iki. duwe, ayo aku ki arep klopo ketinggalan. Sapa sing utang dhuwit sampean? Kowe ki lho tak mampir ki lho. Aku lho. Kok dikon mampir kok utang dhuwit sapa sing arep utang dhuwit ki? Kowe ki ngomong apa? Kowe ki takon mampir ket mau kok rono rene. Alah, lah piye jenenge Pak Motor mbok tekoni lho. Lah budak kowe ki nyetek kok. Ya iki ae. Iki lah akar tuku klopo tak sayur. Tuku klopo tak sayur. Tuku gori. Ada budek, ada Nanti kok gori ka? Anak oke. Kok diampirne kok iso menutang Anak utang. oke lho jiko ora apa-apa. Ora wis malah sekarang balik wae lah. Oh itu budak ki angel Kan klopo. Arep tuku klopo sik. Bengkel aku. Kok diampirne kok malah Ayo, Pak, tuku klopo, Pak. utang dhuwit.